Sawise sesaji ingkang sinuwun ditutukne lakone Petruk dadi ratu. Oh ngono. Perkara geguyonan karo lelagonan mengko ditutukne ning Pathet Sanga gara-gara sing omber jagate. Oh ngono. Ayo tak derekke. Yo bareng-bareng surak semprang bareng tumandang.
Ridho mawur mangawawur urahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tatakaya butula wara pandriting kurangga hesti mimang tuwaca kang kagitir ora kata ingkang tuwaca lelayu sepit but latalah ya Paman Haryo Sengguni ingkang sampun medaling Jawi kula Satria Banjar Junut pun Dursasana harsa cumadong dawuh Paman kados pundi ingkang rinembak wosing pirembakan mapan wonten Stinggil negari Ngastina kula werku daranipun Kurawa pun Dursasana harsa nyadong dawuh lho kados pundi pamacek pundi kula pun dulma gati nyadong dawuh kados pundi kabaripun pacewakan negari Ngastina dulma gati nyadong dawuh Cengkuni kula Ratu Sindhu pun Jayajatra nyadong dawuh paman kula pun Sartayu cumadong dawuh satriya pedhanyangan pun swatama arsa nyungsung warti paman para Kurawa kabeh wae dina iki tindakna telung perkara ya kuwi rungokna gatekna kang sarta nglakonana. Wosing pirembukan kang mapan ana ing Stinggil negara Ngastina ora ana liya ya kuwi ngrembug babakan kakangmu ya kuwi sinuwun anak Angger Duryudana ngrawuhake Nalendra Mandura ya kuwi sinuwun Prabu Baladewa ngrembug ana Ratu Anyar Katon. Ratu kuwi jumeneng Nalendra mapan ana ing kraton negara Loji Tengara dene jejuluke ya kuwi Prabu Tongtongsot Bilgedwelbeh. Prabu Tongtongsot Bilgedwelbeh man pancen kaya mengkono Dursasana. Kamangka sak ngertine anak Angger Duryudana Ratu Loji Tengara kuwi Prabu Jayasentika. Lah iki ganti tanpa sak pangertene Ratu Ngastina ya kuwi anak Angger Duryudana. Ratune ganti jenenge Prabu Tongtongsot Bilgedwelbeh. Ketambahan maneh para Kurawa. Kakangmu anak Angger Duryudana ngimpi utawa nyupena kalamun to negara Ngastina ketrajang banjir bandang. Rong babakan iki disuwunke pirsa kelawan Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Pirembukan ana ing kraton durung rampung ana babak anglayoni jujul anusuli. Ya kuwi tekane Pendhita Kendali Sada ya Pendhita Kundalini kang peparape Begawan Anoman. Anoman kethek putih ya pancen kaya mengkono. Anoman prapta negara Ngastina ngaku jenenge Resi Mayangkara. Tur to maneh Anoman ngaku yen utusan saka negara Loji Tengara. Anoman ngaku yen pangkate ora dadi pendhita ning saiki pujangga agung negara Loji Tengara. Perlune Anoman prapta negara Ngastina merga diutus karo ratu sesembane ya kuwi Ratu Loji Tengara saiki jenenge Prabu Tongtongsot Bilgedwelbeh bakal nyilih dampar kencana utawa dampar keprabon negara Ngastina. Wela dalah ngemping loro genjah pati nyilih kok nyilih dampar keprabon niku tegesipun badhe jongkeng kawibawanipun Koko Prabu Duryudana. Pancene kaya mengkono. Iki mau duka Yayah Sinipi sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Anoman dijak geger karo sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Lah iki mula Kurawa tak klumpukke ning kene kabeh, aku perintah karo kowe kabeh, kowe aja negakne kawilujengane Prabu Baladewa. Aja nganti iki mengko negara Loji Tengara sing sejatine kuwi negara jajahane Ngastina iki mengko iso mbedah negara Ngastina. Aja nganti kelakon.
Merga apa? Merga sinuwun ing Astina, kakangmu ya kuwi sinuwun Jaka Pitana ya sinuwun Duryudana. Jubriya rasane ngati. Kamangka Anoman kuwi wonge Pandhawa. Kok saiki Malik Grembyang dadi pujangga agung negara Loji Tengara. Sinuwun Ngastina Prabu Duryudana Jubriya Kalamunta Prabu Tongtongsot iki mengko gegek Ratu Sulapane Pandhawa. Ratu Sulapane Pandhawa dikongkon ngogak-ogak katentremane Ngastina, dikongkon ngogreh-ngogreh kawibawane negara Ngastina. Mula kowe kabeh Kurawa padha budhal nek mudandan aja mbok kendhoni nanging malah kenceng ana. Aja negake keslametane Sinuwun Mandura. Yen iki mengko ana bobol boroting perkara. Kabeh anak-anak Kusata Kurawa kudu melu jumangkah, kudu melu kumrembyah. Anoman dipateni. Yen perlu Loji Tengara yen ora kena dipringgake secara becik, dibedah pisan. Ratune Tongtongsot Bagedel ben dipateni pisan. Nggih. Ngestaken dawuh Pawan. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Swatama, kula wonten dawuh Paman, awiji dhateng Satru Pedhanyangan kula pun Bambang Swatama. Kaya adat saben ya, Le. Metu pisan dandan kaping pindho nglumpuk kaping 3 kabodholake. Siaga aja nganti kecicir. Kirapke para wadyabala Kurawa sak cukupe. Yen petuk Anoman rasa dadak kesuwen bondo tangane kerincung sikile biabaten gulune. Niki Hamid Madal Pasilan. Aja kaya bocah cilik salama. Kumrekang bala lumares budaleng prawadya saking prawadya abrabusana nira swarane rame gumuro pindho ombak ing samudra.
Yo, maju, maju. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
mongko kantining tumuwuh salami mung awas eling-eling lukitaning alam kadiwedyaning dumati ya jagat ya dewa ya bathara weladalah anggone Anoman lumarap ana negara Ngastina tinemune jebul kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan ketitik kae ndak sawang ana prajurit segelar sepapan kang musikep gegamane ngaprang manjer umbul abang gambar ndas Banaspati ora pangling kae barisane Sata Kurawa sajake ora narimakake anggonku bakal nyilih wujude dampar keprabon negara Ngastina ya to ya Anoman ora bakal mundur ing geguntur Anoman ora bakal mendho ing bebaya eling-eling Anoman mung dinutuk lawan Sinuwun Loji Tengara Prabu Tongtong Setbil Gedwel Beh kinen ngelingake tumindake Kurawa kang rina wengi mung tansah ndeder kanistan nyebar marang rasa memungsuhan He Kurawa keroyokan Anoman 1000 bareng maju 100 bareng ambrus watone Anoman tumumpang ana garising bebener Anoman ora bakal wedi karo sapa wae Singkara bala kang tuminggal prang campuh samya mekali Leret hatit welop teng kota Janyuang kong manguncang niti Benjang sang aji micil ana dongeng entek-entek si panungkul patanana panunggul apa dosane dosa ngungkule sasama aja
tindak kuat Allah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan Masmiber panonku pating kalebyur durung suwe anggon kulumaku saka kraton negara Ngastina kepapak Wanara Kusika Seta Wanara tegese kethek Kusika tegese werna Seta tegese putih kethek wulese putih ora pangling pendhita Kendali Sadaya pendhita Kundalini peparapmu Begawan Anoman aku dudu Anoman ning aku Resi Mayangkara Pujangga Agung Negara Loji Tengara Malya Bulus Poleng Surtayu ora bakal pangling pendirangan meripatmu apa sing ndok karepake he Surtayu he Anoman yen kena tak pringgake secara becik kowe minggato saka negara Ngastina kene aja gawe dak-dakaning pasulayan kowe iki wis kethek tuwek keplek arep matek kok ndadak puruhita ana ing ratu anyar katon sing jenenge Prabu Tong Set Bel Gedhuel Beh ratu anyaran sing durung genah alang ujure minggato rasah melu celeng boloten kebo latengen minggato sekan wilayah negara Ngastina merga Loji Tengara kuwi maksih ke bawah perintah negara Ngastina iki dudu urusanmu he Surtayu urusane Mayangkara kuwi karo Prabu Baladewa Ratu ing negara Mandura dadi cekak cukupe kowe ora gelem minggat saka papan kene saiki ora gelem besok apa dene wani karo Surtayu entek wedine karwanine bagus gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapita kaya buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk beranjangan cengkang kandeling kulitmu jumengleng sudukanmu yen pak kowe pancen pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu Dompangsuh tebiah data melengsati kamu cotakon dosa Anoman. Oh. Oh. Ayo. Likatannya berwalang Anoman. Sekti tenan. Hai. Antep tanganmu kowe Anoman. Ada.
S O A I A wait oh hey bus hey sebuah diamu hey S hey ada yung hey, on, low, stay, oh. Burung kalah, hei, ha. Anoman kethek putih sowan taman Sinta dijak mulih. Iya. Aswatama, Aswa Suta Utama, Aswa jaran Suta anak utama apik kuwi anake jaran sing apik edan. Jenenge wong kok diwerdekke. Ayo maju. Oh, ya. Takmu. Hei. Siji loro telu hambruk kowe. Ah. Oh. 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 Hoi. Hey. Ah. Hey, hey, hey. Hoi. Ah. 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 Ai oh. Wah. Ot. Oh. Back. Lu. Es. Wah. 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 Wah.
bani bindi remuk balungmu. Hei, wet, ha, ha, ho, hei, hei, ho, ah, woi, reming kan remuk belum jar ya. Hei, hei, asik. Wah, ganti pedang le. Ho, hi, ho, ha, hei, peta. Angel menceklane jeng penak nyekel sinden, Mbak. Ayo. Sinden gelenik sithik. Iso. Ho, ha. Ho, ah. Yo! Oh, ganti tombak le. Oh, has. Oh, bah! Ah! Ah! Rananggono sontanendo den palangi datan kikre satriya digdaya barang mati tak wujuti satyaku jroning asma alam dadi saksi sentrawira Hanoman Ratu Sindu Jaya Jatra kang dadi mungsuhmu. Ayo 1000 bareng maju 100 bareng ambrus. Kena kelalaring epek-epek resi mayang kara kelakon dadi ndok pengamun-amun. Wah, latalah jengkem pelo kowe.
Ro, was. Oh, wet. Ot. Wah. Wah. Ya, Anoman. Kabrabak sro kabrahan nanggeget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda sugal wijiling sabda Anoman waduh sanget mboten duga mana mbok bilih pepunden kula sinuwun Mandura ugi mapan wonten negari Ngastina. Mula kowe ki yen mertamu yen kowe ki medhaya ki nyawango kiwa tengenmu. Aku arep takon karo kowe Anoman. Apa kurang marek anggonmu ngabdi marang adiku Yayi Kresna? Lah kok saiki kowe tretekan dadi abdine sapa mau? Prabu Tongtongsot Belgedwel Beh. Lah ya kuwi. Tetho lamun ratu gustimu kuwi bakal ngogak-ogak marang banyu bening. Nrajang marang paugeran kelawan rajang kelawan katentreman. Aku ngerti playune tembungmu. Kowe bakal nyilih dampar keprabon mongko dampar keprabon mono wujud simbol adeking ratu. Lah kok arep disilihke ngalor ngidul nalarmu piye Anoman? Cetha lamun ratu gustimu bakal jongkeng palenggane Yayi Duryudana. Mula yen kena tak prenggake kowe minggato. Timbang kowe salin mungsuh adep-adepan kelawan Prabu Baladewa. Kula sowan wonten negari Ngastina menika sampun dipun paringi purba wasesa. Mila kapalang ana mlumpat kadadunga medhot. Kula wangsul wonten loji tengara kedah mbeta wujudipun dampar keprabon. Sampun malih kok namung jengandika sinuwun Baladewa ingkang dados pepalang. Senadyan dewa medhun nggawa gaman bledhek ora bakal bisa mendhake gegayuhane Anoman. Bagus ilang nyawamu kowe.
Ayo. Lo. Wah. Pun. Wah. Pas. Ah. Head. Wah. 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 Toblas. Tak tutuk-tutuk ning kewirangan aku musuh bedes elek. Anoman ojo kecilian iket kegeden ndas. Kratel ning cepak swargamu we. Ya. Oh. Yen tak bacut-bacut nih so bablas tenan nyawaku. Sopo sing ora ngerti ampuhe pusaka Nenggala peparing Sang Budawaka. Iya, aku bakal mundur luwih dhisik. Ngalah ora ateges kalah. Prabu Baladewa, yen kowe ora narimake karo Anoman oyaken. Oyaken Anoman negara, Loji Tengara. Loh. Sitan alas. Dudu patrape Senopati. Perang durung bucik kulitmu durung muncrat sing dadi getih wis ninggalake pabaratan. Yo. Nanging Baladewa isih krungu kelawan sumbarmu. Yen to aku ndok kon ngoyak nganti negara Loji Tengara. Sipate wong Mandura ora kuat mambu tang-tang. Tak oyak nganti Loji Tengara, sisan ora gulung negara Loji Tengara diri. Karateka panjere esuk sumilak watana kengis kongase dining kusuma memayu harajaning bumi
ana pawongan busanane ratu ning diapure kaya tikus piti. Tikus piti badake. Ditepungke wae. Aku Ratu Loji Tengara jejulukku Prabu Tongtongsot Bil Gedwel Beh. Kowe sapa asmamu Prabu Baladewa? Lho. Baladewa ki ya jenengku. Lho, Baladewa ki jenengmu to? Baladewa ki jenengku. Kamangka aku ngawur. Ngawur tapi bener. Aduh, kadung rata udoni ngono. Togel piye, Mas? Lawanan kowe. Diapure rambet jaji dadi ratu kaya ngono. Kowe gelem leren apa ra anggonmu dadi ratu? Anggonmu duweni pakarti ngogak-ngogak katentremaning Praja Ngastina. Apa ya memper? Apa ya memper wong kaya diapurmu pengin nyilih wujude dampar keprabon cetha ngeglo tanpa warana. Lamun kowe bakal ngrubuhke adeke Yai Prabu Duryudana. Gelem leren dadi ratu apa ora? Janji ora gelem lereh keprabon tak tibane pusaka ning golok. Mecat nyawa wedine iki kowe. Gak salah. Kumasanya pratangga windu wiyat amun-amun lir gumampang. Amun-amun lir gumampang maletik mantolot. Sang Prabu Baladewa anggenku dadi ratu ning kene iki ora saka karepku dhewe ning aku disurung kelawan lapisaning para kawula dasih. Ewadene Sang Prabu kepengin nglereni anggonku dadi ratu, ya tak leren. Wong dadi ratu ki ora enteng ning abot. Kawijil pangandikamu yen panjenengamu bakal mateni aku. Lho, monggo-monggo wae. Ning apa bener ngono kuwi? Kowe arep mateni karo aku, kok kowe mateni karo aku? Lah kowe apa tau nguripi karo aku? Yen kowe pengen mateni aku, tegese kowe wani karo Gusti sing nyiptakake manungsa. Awit Tongtongsot Bil Gedwel Beh iki iso urip merga diuripi karo Gusti sing gelar jagat. Sing wenang jabel nyawaku ki ya mung Gusti sing gelar jagat. Lah kok kowe lancang arep mateni aku? Apa trep ngono kuwi? Panjenengamu kuwi ratu dudu bocah angon. Panjenengamu ki ora ngerti underaning perkara. Ora ngerti sanggite lelakon. Lah kok arep mateni aku? Lho, patenono. Aku trima ning sing nguripi Tongtongsot sing ora trima. Idyan kakyan bebangal ing kene margane patimu kowe. Jiwa manjing